Ya Allah, panas Dito iki. Pak Idi harus Suherman gitu. Janjiannya jam 11. Rung teko-teko. Si tak pilih. Halo. Halo. Man. Nang di man? Ya aku wis nang markas iki lho. Heeh. Meh sharing. Wisan Jumatan. Yo. Pak Idi DJ biasa to. Heeh. Yo. Hah. Langsung meripate ngono lho. Piye, di Pak Idi? Pak Idi, nah iku. Janjian jam 11, kowe teko ka jam piro? Oh, mau sak telepon ta. Sak telepon ini ya. Telepon ne? Tak pecet. Nah, diangkat ini lagi. Telepon aku loh. Sorry. Cuma lah, lagi ini sih yang telepon aku. Oh iya. Nah, diangkat-angkat ya. Oh, mau aku nitip ayam goreng sih. Oh, nitip ma'am. Paling lagi OTW. Oh iya, eh. Ini anaknya bareng tuh. Tak voice note weh. Yo. Di, terus ngelengi di. Aku mau sharing. Sharing apa? Sharing iki lho. Anak tanggaku sing wingi tak critake. Nah iki sikin jaluk dolanan sing kira-kira ada mandi bola tapi yang juga seharian bisa sepuasnya katanya. Oh. Gimana tuh ya kira-kira naik gitu? Marang ki. Aku ini dia nani Pak Idi tapi lali. Saya kita nani Pak Idi bari ki. Oh, ya. Bari kita kok. Nah, Waalaikumsalam. Aku opo ki? Oh, tak kira kodo. Oh, iya. Ini yang goreng ki. Sorry. Aduh, ngenteni gawe ki suwi. Iso ya dodol atusan. Ya Allah. Kira iki. Asline kan urung buka ki. Terus Alhamdulillah. Cak kita. Kowe karo kanca dhewe gawe iki cito. Oh iya. Lali mau aku. Jadi iki asline urung buka. Di. Apa kok ini? Aku tak sanggup mangan ya. Buka lah. Ojo. Aku lek kula dadi Ultraman. Iya. Iki lho. Wingi anak etong gue kupi lho, sing wingi tak cerita ke iki meh ngadak ke kayak ulang tahun karo dolanan tapi sing misalkan nek dolanan kuwi langsung iso swi ning ngene Semarang kuwi gede banget ngene luas, jadi bocah-bocah nek dolanan yang kuno luas jenengnya apa? Jenengane fun and play. Nah, fun and play. Yo. Fun and play udune ono nang Solo. Solo ana, nang Semarang ya ana. Oh, Semarang ana. Semarang ana. Urung tau ngono. Urung. Aku biasanya ming Solo. Nang fun and play. Jadi fun and play kuwi cukup sak anak kuwi 50.000 nang. Heeh. Kuwi wis iso dolan sepuase. Malah ning fun and play kuwi ana wahana sing marai kademen. Marai kademen. Nah, ning Pak Freezer. Semarang kan panas. Heeh, panas sepuase. Semarang panas. Ninggone fun and play kuwi ana snow room atau snowboard. Oh, jenenge snowboard. Iya. Snowboard, oke. Okay. Dan kuwi wis termasuk apa mbayar nek? 20.000 nambah 20.000 engko total 70. Ora. Kono bayar cukup 50.000-an. Heeh. Kurang luwih 50.000-an. Kuwi wis iso sak pendamping. Oh, pendamping tuane. Sopo? Pak Idi lewatmu. Adine. Oh, Adine. Pak Idi JR. Pak Idi JR. Kuwi ning kono iso gawe anak-anak dolanan sepuase sak kesele. Biasane nek anak kurono kuwi sak kesele njuk balik kesel turu. Wah, tapi puas ning kono ana wifi nih, free wifi. Wadem banget. Wah, iki perlu sensus ki. Survei. Oh, survei. Sensor. Malah sensor. Kena nonton.
Ki perlu ngono jajal aku tak delok sik, mau tak rekam-rekam, tak video, tak wei tonggoku. Ning kono juga nyediake lahan atau tempat dinggo ulang tahun. Party. Ulang tahun. Sik ki. Tur apa goni ursik. Oh. Nek orang gowo mam teko omah iso jajan. Oke. Ono food court-e juga. Ano. Wis tau ngono, Man? Burung sih, makane aku sih penasaran juga. Lokasine cedak kene kok ngene pemuda. Pemuda. Iya, ngene pemuda. Wis sing bundaran pemuda kuwi. Bundaran Prasta kuwi ya. Epitem Paragon. Heeh. Paragon Semarang. Heeh. Lurus. Tapi pemudane nganggo sumpah ra? Wis ora disumpah, wis. Wis merdeka pemuda ya. Ya kapan me supir ono. Yo iki ta langsung ta. Ndak iki. Bermam. Wis bermam. Oh, ya wis. Ya wis. Terus aku ngopo? Yo aku salto-salto, Pak. Bogeng-bogeng kok. Oh iya. Ibune gila ibune golek ya. Mulih kene ono IG-ne Fun and Play Semarang. Coba nek pengin komplit ono ning ngene IG-ne Mitra Games Indo. Oh iya iki. Ono website-e barang juga. Iki, Mbak.